kangge memulih Bapak Adam lan Ibu Kowo saputra rakyat sak turun-turunipun ngantos dumugi para wali, para nabi, dhuwen para gusti kepilihan dalem Gusti. Menika dipun serti memulih nggih tansah maring ana berkah tentrem wujeng dhateng keluarganipun Mas Wawan kangge gesang sakinten sadalemipun dhateng salajengipun. Panugi kangge memulih ingkan kikal bakal Bapak Tiojo ingkan terbengkal berbicar wakilin dusun loro sisi niki kami kau dibukun perti memulih wih tansak mari mana berkah tentung ngawiliceng dateng keluarganipun Mas Wawan kangge gesang ingkak lagi pun lanugi kangge milu jengi keblak cekawan gangsal pancer panceripun Mas Wawan kami pedipun wilu jengi wis tansah paringuk berkah tentunga wujeng dateng keluarganipun Mas Wawan kangge gesang sakinten sadalemipun dateng sakwajengipun panugi kangge milu jengi banjar kekawisan ipun Mas Wawan iki salah beting wangon, sak jamini wangon, salah beting jadah, sak jamini jadah, sak semoro bumilipun, amiko dikipun wincengi, mugi-mugi papan meniko dipun ngeni keluarganipun Mas Wawan, salaminipun gesang, ampun ngantos, wonten budo rencana nyandung dan beti, dateng keluarganipun Mas Wawan, kanugi kangge milu jengi, malaikat dengan andung waris rezeki, amugi-mugi parintah merjeki sandang, ingin dari kasandang, kedo, ingin dari kasedo, ingin tebih kaselakno, celak lajeng kaparino, dateng keluarganipun Mas Wawan, supados kengino, kangge sarono gesang ngabdi, wonten ngatos dalem gusti lan sesami, kangge gesang sakinten sadalempun, amugi, kangge milu jengi, papan-papan pesabanipun, wonten sabun, bedil, lesen, ya pokokipun wonten pundi kemawon Mas Wawan pada panggung jiwa pramila menika dipun wincengi asuwanci-wanci dipun ambar utawi dipun garap kemajuanci ampun ngantun kita rencana nyandung jeng peti dateng juara dan Mas Wawan kangge gesang sakinten sadalemipun sabai sak lajengipun kanca-kanca kita event lancar pun kami kau dikipun wincengi kamu dimugi sakit tawret bindadi hasilipun nyekapono kabetanipun kangge sangu gesang ngabdi menteng atau dalam berdila sesami kangge gesang sakinten sadalipun sadai sakelaki pun manugi kangge wincengi iyai jurun tani iyai jurun tani kamu dimugi sakit tontungan tungaken anggenipun amung tani Mas Wawan menapa ingkang panem saged tuwuh jroning gagang kukur lan hasilipun nyekapono kabetanipun kangge sangu gesang abdi wonten ngadhep Gusti kangge gesang sakinten sadalempun saben saklajengipun ingkang dipun sareaken wonten pasarean Borobudur amrika dipun kerti mulih nggih tansah maring ana berkah bendungan wijeng dateng keluarganipun Mas Wawan kangge gesang ing salajengipun. Lan iki kangge memulai Kiai Arep Telangu ingkang dipun sareaken wonten Jogja. Amrika dipun perti memulai nggih tansah dipun suwun kancanipun rinten kaliyan dalu lan maring ana berkah bendungan wijeng dateng keluarganipun Mas Wawan kangge gesang ing salajengipun. Panuti kangge memulih Sunan Kala Sultan Taram Panembahan Senopati ingkang dipun sareaken wonten kita kunjungan amika dipun kenging memulih nggih tansah dipun suwun berkah panuti kangge memulih ingkang nyekta dinten pitu pakenan gangsal pawujud gang basa Empu Pitu Wali Songo Ratul Kalih Welas amika dipun kenging memulih dinten sadalemipun bareng saklan lanuki kangge milu jengi kutu-kutu walang atogo sak lumayan bumi sak kuripin langit yang pancen pantes dipun milu jengi dene Mas Wawan
amin kok dipun wingi mila ampun ngantos budhal rencana nyanjung dipati dateng keluarganipun maklawan kangge gesang ing saklawan doanya dipun maklawan kangge nyuwun wingjeng kangge dipun badhe miwitaken untuk kula Noel amugi-mugi Kyai Among, Nyai Among, lalu dimulaikan pamomong, satu santu tangan manipun, tansah kesen jagung, jateng jiwa raganipun. Well, lajeng kaparingan sabda kasarasan, dinebeno saking kata ibu dojono, kangge kesan sarinten sasalunipun, sarten sahlajunipun. Ini wajar yang setunggal, kumedaipun, jateng jenang kami among-among menikah yang among-among ingkang ngomong jiwa raganipun Noel lan ugi mulai kata ngomong satu santu pangajuan manipun amugi tansah kesenjangan indah-indah kapinteranipun lajeng akan anggenipun sinau zaman ke satu tokah kemudian mempengaruhi cita-cita pun kami wujud gonteng-gonteng halangan tinggal nopo kami tak lagi benar-benar mencari pun sampai jenang atlet petak baru-baru pindingan lah tak panggilan pun yang petak ini tak kembok meliau pemimpin ini ya tangkap mari ngono berkah bentuk wujud dalam jiwa rakali pun Noel kangge gesang sakrinten sadaripun saben sak lajengipun jenang baru-baru ingkang dipun enteni sedherekipun sareng lair tunggal pertapan jenas kesabaran kakang ing barep adine kabil toya ingkang kepriwa kepriwal wonten bali nyugan lawan latar sewanti kelarut dhateng sedasaring kaya saged ngganjar pendonga wijeng dhateng jiwa raganipun Noel kangge kesang saring dan sadang pun sadang saklah ini senang pilingan ingat dikonung pergani sederah ikon pitu kadang ikon songo roh pitu banyu pitu sakit somur bomomong dateng jiwa rakan ikon mel kangge kesang saring dan sadang pun sadang saklah ini senang kuro ikon kuyit dan kukawon Noel agak ikut dikumpitahkan untuk ngalam bunuh-bunuh dikacat kekirangan kalau patang mungkin kronang yang ikut cot kurban yang dikenang burung fokusi kesel paling sangat ikan datang sedaya kekirangan sokal patang pun saya Noel kansah dinari ngonok gagas waras teguh dari selamat kami pesan saat ini kisah pun sampai satu pun ini kemudian pun datang wajar yang tunggal ini kok lihat di pun maklawan kangge metuk kelahiran pun maklawan dengan kemis lebih pun datang jiwa raga di pun maklawan kangge maklawan tansah binari monobraga waras teguh dan selamat kangge kesan sahin dan satan pun sahin sahin pun ini yang di pun ini dia ngomong yang ngomong kita ngomong jiwa raga di pun maklawan manusi mulai tanpa ngomong satu-satu pengalaman pun mungkin-mungkin tansah mari ngono berkah bentuk wujeng jahinggo maklawan tansah binaringan dagas waras teguh dan selamat kali saking kata ibu berencana kali kesang saling dan satu pun saling saling pun pun yang dipun maklawan sakalkan nyuwun untuk ngapakan bukti kami mungkin sama angin Noel sampai lagi pun latar sakun itu dipun kisi tansah manggil bagas kasten korosok mokomau tahu lan inggal kapal ini tinggal di kamar langgan nenek bingah-bingah untuk ngasih dalam bukti kami tak lami-lami pun lansak sambun ini pun untuk ngasih dalam bukti gentos nyenyumono datang keluar dan ikut maklawan saya ke maklawan tak keluarga tansah dinari ngono belajar kasarasan ini bihakan misalkan kata ibu berencana kami kesan sakin dan sadar pun sadar insya Allah.
dengan dua pilih wonten wilujengan ingin sering kula teraken langkung-langkung panyuwunan saking keluarga maklawan ingin boten saged kula teraken dua pikados wonten ngadol Gusti Gusti mau beso mau mirah kersa ngabulak kena berkasa panyuwun pun maklawan kanugi kersa paring berkah dateng sedaya wilujengan menika lan berkahipun kami beno dateng jiwerakan pun wel Kainggon Noel yang sama ke Tamsah Bina dengan beragam kata rasan Bina diragam saya kata lagi Alhamdulillah mengundur Niko Kita untuk akan wonten yang sedang bukti Serono sembahyang kalau tadi Kuntung yang wonten yang Romo Saya putra Amin Romo kawin suardo Adnan Kalim Kalungurno Keraton dalam bukti rawo, kata dalam kalam pahono, wonten ing dunya kados ing swarga. Kalau mesti dan tanpa pasang dalam, dapat saya Ya kekasih Allah Pangeran Indonesia dalam, kami kami wanita sang Dewi Bini Cibiamba. Ingkang kasatur dening kula sing jare putri ingkang niyo saking ibu kenal dening Maria ingkang nandang kantoro nalika jamanipun pun kula terus dawa kapendhang sedo sakang kakaken ada satung papan pangentosan ingkang dintenipun kula saking dening Allah Rama kang Maha Kuwasa saking mriku badhe rawuh ana dening kula tiyang gesang utawi Kalau kita tersenyum dari sisi pasaman katolik yang suci lantan gedung para suci pengampunan itu sedang batan sedang amin Mujuli nuhurno Allah yang romo yang mitro Atas melepukau sama kau satang salam ramili pun Mitanai kau satu langgeng Romo kaulo yang suargo Asmo dalam kaulurno Keraton dalam mutirago Kaso dalam kalam pahono Kalau nyuruh yang bisa menikah sakadang rumah sami kalau nyuruh ini benar saking panggudu soli mawadu saking biawan amin Sembah seperti kamu Demi Maria kekasih Allah pangeran dan pangeran dalam sami-sami wanita sang Dewi binu cipi abad Joho binu cipi wensan itu dalam Demi Maria ibu dengan kalau yang tersuai sami yang pangsa dalam sama kita sami-sami wanita sang Dewi binu cipi abad Dewi Maria kekasih nama pangeran Nugrin Panjenengan dalam kami-kami wanita sang Dewi Bini Cipiamba Roho Bini Cipi Dewi Maria dalam sama kepimpinan kumpulan Ayo orang jajan. Ayo ditunggu nek kok lanjut. Kok kali sunduke kok.
Kalau apa mau nanya.